Halo Rek, akhirnya ketemu ronde karo Angsli sing lagi rame dibicarakno nang Surabaya soalnya spesialis gawe jahe merah. Pilihane nang kene berbagai macam ronde, Angsli, tauwan iki resep asli wong Jember. Rondene enak gawe kuah jahe merah sing krasa lebih pedes dan anget. Jadi lek awakmu lagi dolen ndek Jiwok Surabaya wajib banget mampir ndek ronde pingpong khas Jember. Nang kene ku jaminane kuah sing disajikan panas Rek, lek gak panas oleh dibalekno utawa diijoli nggo. Spesialis ronde gawe kuah jahe merah. Lan iku ndek kene yo ono Angsli, unike maneh dikei roti karo keripik blinjo nek ndukure Rek. Gak cuma niku, nang kene yo ono petulo, serabi. Lek iki kuahe santen dicampur karo gula merah. Nah, selanjutnya nang kene ono tawa tapi dikei ronde. Kuahe padha gawe jahe merah, mari ngono ndukure ono degane serta dicemplungi karo ronde kayak ngene. Hargane murah meriah. Jadi sekiranya awakmu lagi ndek Jiwok Surabaya pengen golek angetan langsung mampir mrene. Seporsi Angsli oleh sakmene akeh lengkap banget cuman 20.000 Rek. Kuah Angsli niku enak, gurih, manisnya pas banget. Cocok wis gawe anget-angetan pas hawane Surabaya lagi udan. Menurutku sing lebih enak maneh nang kene ku rondene. Soale rondene ukurane gede-gede koyo ngene. Pas dicakoti kunjeruan kacange melimpah padet koyo ngene Rek. Karena kuah gawe jahe merah dadi cenderung rodok pedes. Lek awakmu pengen sing lebih lembut-lembut ono tawa ronde cuman 25.000 pisan, porsine wakeh, kuahe enak, jahe merah wanget yoan. Lek iki tipikal rasane lebih ke gurih manis. Iki ono serabi karo petulo cuman 15.000. Manisnya dihasilkan dari gula aren Rek. Camilane nang kene ono tahu kapas 15.000 oleh wakeh, lembut banget taune dicampur karo petis udange sing dominan krasa gurih pedes. Dadi ronde pingpong iki ancer-ancer ndek kene Rek. Jiwok Surabaya deretane nasi sayur Pak Jo. Gampang banget kok ancer-ancer ndek Jiwok. Pokoke awakmu ndek nasi sayur Pak Jo kok bakalan ketemu. Selain ndek Surabaya Barat, mereka ono cabang ndek Surabaya Timur karo Surabaya Pusat. Alamatnya tak cantumno iki yo. Iki ronde karo Angsli sing recommended ndek Surabaya, langsung cobaan mrene gas kan.